Sehingga nganci bulan Suro dawah tahun 1428 mugia tansah pinaringan karahayon utaminipun saking rombongan kuda lumping turangga jati karya muda estu tansah ayem ayom tentrem tansah angrembaka ngantos dumugi saklaminyo pikantuk oredanipun Gusti ingkang Maha Agung Satema saged nglestarekaken saking seni kabudayan Jawi kuda lumping ugi sedaya warga masyarakat Tunjungan Ler khususipun kenya mlampah wonten madyaning taun enggal tansah pinaringan karahayung dipun tegaken saking sedaya wilahi tansah dipun caketaken karahayun amin Allahumma amin. Nggih para bapak ibu ing tansah kula hormati nenggo adegan ingkang angka kaping kalih ugi atur uninga bilih kesenian kuda lumping turangga jati karya muda mangke dalu tesih dipun labetaken malih tawi labuh malih insyaallah ngantos dumugi sak keselen.